Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala hadza wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Amma ba'du, ingkang kawula hormati jajaran pimpinan cabang Muhammadiyah Palang, ingkang kawula hormati jajaran pimpinan ranting Muhammadiyah Karangagung, para bapak, para ibu, saha sederek sedanten jamaah Masjid Tawakal Karangagung. Alhamdulillah, kita muji syukur dalu kita saged kempal malih ing dalam setunggal kegiatan majelis ilmu. Kita niataken niki kangge ibadah kulon panjenengan sami ten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, insyaallah malam hari ini kita akan melanjutkan pembahasan seputar fikih muamalah, ingkang pembahasan sampun kepengker kita bahas pengantar tentang riba. Dan insya Allah sampun kita memahami tentang bahaya riba, hal-hal yang berkaitan dengan riba, dan semakin kita tahu tentang bahaya riba, agak semakin semangat untuk menghindari riba. Kalaulah riba dilarang, riba diharamkan, apa yang menjadi solusi di dalam praktek muamalah maliyah dalam kehidupan kita sehari-hari? Maka Allah Subhanahu wa taala menyampaikan wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Subhanahu wa taala menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Maka kalau riba dilarang, riba haram secara hukum, bahkan keuntungan yang kita dapatkan dengan cara transaksi ribawi menjadi keuntungan yang haram, maka Allah menghalalkan jual beli. Allah Subhanahu wa taala menghalalkan jual beli. Pramila Bapak Ibu dalu punika badhe membahas akad murabahah, ingkang akad murabahah niki bagian saking akad jual beli dengan ketentuan-ketentuan tertentu. Lajeng mangke kita badhe sampai akan napa ingkang sampun dipun terapaken, dipun laksanakaken dening DTM Surya Utama terkait dengan akad murabahah, yang ini menjadi produk, menjadi satu bentuk solusi bagi Bapak Ibu yang membutuhkan pembiayaan di DTM Surya Utama. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, akad murabahah sebenarnya dalam kehidupan kita sehari-hari mungkin sudah sangat sering kita lakukan. Hanya saja namanya mungkin yang kita belum terlalu akrab, yang kemudian dikenal dalam fikih muamalah namanya akad murabahah. Ini dulu apa yang dimaksud dengan akad murabahah. Kata murabahah berasal dari kata ribhun, yang maknanya untung. Kata murabahah asal kata inggih menika kata ribhun, maknanipun untung. Kata murabahah menjadi akad murabahah keranten mangke asalipun inggih menika saking ucapan ishtari hada urabbihuka. Ishtari hada, kok panjenengan tumbasaken kula barang niki urabbi utawa urbihuka, mangke kula paringi jenengan keuntungan. Dados
kita merintahkan tiang supados tumbas barang, banjur barang niku kita tumbas saking tiang kala wau lan kita maringi badi kangge tiang kala wau. Niki naminipun asal muasal saking akad murabahah. Sehingga sepindah malih kata murabahah berasal dari untung. Napa ingkang dipun maksud murabahah ing dalam istilah syariat? Murabahah maknanipun inggih menika jual beli amanah. Jual beli amanah ten pundi penjual mendhet keuntungan berdasarkan kesepakatan. Tetes murabahah niki termasuk jual beli amanah. Lajeng mangke nalika kita tingali ing dalam fatwa DSN MUI niki mangke maringi pengertian pilih murabahah niku maknanipun inggih menika menjual suatu barang dengan menegaskan harga belinya kepada pembeli dan pembelinya membayar dengan harga yang lebih sebagai laba yang ingkang sadian kala wau. Niki ini kados ngeten niki Bapak Ibu. Lajeng mangke jual beli murabahah niki termasuk jual beli amanah. Nalika kita tingali mangke wonten pembahasan ing pembagian jual beli. Jual beli dilihat dari cara menentukan harga niku mangke wonten kalih. Jual beli dilihat dari menentukan harga niki wonten kalih. Nomor setunggal ingin menika jual beli musawamah. Jual beli musawamah niki mananipun jual beli ingkang boten nyebutaken modal. Nalika kita sadian barang, banjur kita niki langsung maringi harga jual, boten maringi info, boten maringi napa pemahaman kangge pembeli rega jual atau menten kita mboten maringi pemahaman niku. Misalipun Bapak Ibu sadian kelambi rega kulaanipun 1.000, Bapak Ibu langsung sadian 150.000 tanpa menyebutkan modal ingkang Bapak Ibu sampun dalaken kangge angsal barang kala wau. Langsung dipun sade barang niku 150.000. Niki naminipun baiul musawamah. Jual beli dengan cara langsung dijual tanpa menyebutkan harga modal. Lajeng nomor kali Bapak Ibu wonten naminipun baiul amanah, jual beli amanah. Nah, jual beli amanah niki jual beli dengan cara menyebutkan harga modal. Bapak Ibu jelasaken riyin, Pak, niki kulaan kula 1.000, kula mendhet 50.000, kula sadi tenjenengan 150.000. Niki naminipun baiul amanah. Para bapak, para ibu, antaranipun jual beli musawamah lan jual beli amanah pundi ingkang langkung afdol? Nalika kita sadian niku pundi ingkang langkung sae? Langsung kita sadi tanpa menyebutkan rega kulaan utawa kita sebutaken rega kulaanipun lajeng kita angsal untung pinten kita sebutaken ten pembeli. Pundi ingkang langkung afdol inggih menika baiul musawamah. Mananipun langsung dipun sadi ngeten kemawon. Niki secara umum. Ibu mangke wonten kondisi-kondisi tertentu kita justru dipun wajibaken nyebataken harga modal rega kulaan. Salah satunipun inggih menika jual beli murabahah ingkang kita badhe bahas niki. Pramila murabahah niki termasuk jual beli amanah. Kranten mangke kita kedah nyebataken rega kulaanipun pinten, rega napa badinipun pinten, banjur mangke kita dengan harga jual. Nah niki pilih jual beli murabahah niki jual beli amanah. Nalika kita sadian kita kedah maringi kabar pinten rega kulaan ingkang kita damel modal. Niki teori ini ingatan Bapak Ibu nggih. Lajeng murabahah niki mangke wonten beberapa jenis
utawa macam model murabahah ingkang kita pendet inggih menika murabahah ingkang hukumipun angsal sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Asy-Syafi'i di dalam kitab yang tentu ini dikarang oleh Imam Asy-Syafi'i. Di antara praktek jual beli murabahah yang boleh sebagaimana yang perlu disampaikan inggih menika wa idza arada ar-rajulu jula as-sil'ah nalika wonten tiyang ingkang kiyambake niki pengin gadah barang lajeng kiyambake kepanggih setunggal tiyang faqala banjur kiyambake niki sanjang ten tiyang kala wau ishtari hadhihi Pak utawa Bu jenengan tumbasaken kula barang niki wa urbihu fiha lajeng mangke nalika sampun jenengan angsal barang tumbas kula paringi bathi jenengan. Nah niki Bapak Ibu wonten tiyang kalih setunggal penjual setunggal pembeli. Pembeli niki sanjang ten penjual kala wau, Pak, kula butuh barang niki. Monggo jenengan tumbasaken barang badhe tumbas, mangke jenengan kula paringi bathi. Washtaroha ar-rajul nalika dipun peseni kala wau tiyang niki banjur tumbas pados barang. Kemudian Imam Asy-Syafi'i menyampaikan fasyira ujais nalika kondisi niki hukumipun angsal. Pesen kados ngaten niki hukumipun angsal. Walladzi qala urbihu fiha biyar. Lajeng tiyang ing Pak kula tumbasaken barang niki nalika sampun wonten barangipun mangke kula paringi bathi jenengan. Tiyang ingkang pesen kados ngaten niki bil khiyar. Kiyambake nggadah hak khiyar. Anipun insya'a ahdasa fiha bai'an nalika tiyang niki kok menginginkan utawa ngersakaken kiyambake badhe tumbas mangke wonten jual beli. Tapi nalika mboten angsal-angsal kemawon wa insya atarokahu nalika mboten remen nggih titilar mboten sida dipun tumbas nggih mboten napa-napa. Niki terus Imam Asy-Syafi'i praktek murabahah ingkang angsal. Wa in tabaya bihi ala anzal ma anfusahuma al-amr al-awwal mafsuh. Nalika tiyang ingkang pesen niki banjur kiyambake mengikat tiyang ingkang sampun pesen wajib jenengan tumbas barang kula. Terus Imam Asy-Syafi'i ing dalam kitab niki fahuwa mafsuh nalika kok mengikat kados ngoten niki sing mboten angsal. Kok mboten angsal mengikat kados ngoten menika salah satunipun annahu tabaya'ahu qabla ayyamlikahu al-ba'i. Nalika niki mengikat jual beli jual bikin niki kados mengikat kados ngoten niki termasuk pembeli kala wau menjual barang ingkang boten dipun gadahi kalih tiyang kala wau sehingga boten angsal. Bapak Ibu mungkin tesih ngawang-ngawang nggih teori niki nggih. Kula gampilaken ngeten mawon lah. Bahan ini Bapak Ibu mungkin pirsa nggih namine jual beli mindring. Tesih wonten sakniki jual beli mindring nih. Tesih nggih. Tesih wonten sakniki tesih wonten. Kan ngeten jual beli. Misalnya wonten ndamel kendara sepeda motor ngaten nggih. Biasa sing dimindringno niki napa Bapak Ibu? Barang napa? Embreng, ember ngaten nggih. Baju termasuk wonten utawa napa kemawon ingkang dipun pesenaken. Misalipun Bapak Ibu nalika ketemu kalih tiyang ingkang mindring niki pesen. Badhe tumbas ten tiyang kala Pak, kula badhe tumbas baskom sing warnane abang, kinten-kinten ombone sak menten ngaten. Ternyata Bapak Ibu waktu badhe tumbas niku barangnya mboten enten. Barangnya mboten enten.
Akhirnya bapak ibu pesan, wis Pak nek ngonten benjing kula pesen jenengan. Kula pesen baskom warnane abang, kinten-kinten mangke ombone sak menten sing bahane kuat nggih Pak, ampun ngantos pecahan. Nggih Pak, kula tumbasaken riyin benjing nek ampun wonten kula mriki malih. Kan ngoten nggih jual beli mendring niki. Banjur mangke Bapak Ibu yang ingkang dipun pesen niki jual beli mendring niki, banjur kiyambake niki kan pados barang. Tumbas dan pekan, tumbas dan pundi kemawon pados barang kados sami ingkang dipun pesenaken kalih pembeli kala wau. Lajeng benjing ngoten sampun angsal dipun beto malih kepanggih kalih niki, Pak, niki barangnya jenengan ingkang jenengan pesen kala wingi. Niki kula tumbas reganipun pinten Bapak Ibu baskom niki regane saniki. Nah, misalipun 30.000 nggih. Niki kula tumbas kulaan kula 30.000. Kula sati jenengan. Monggo Pak jenengan badhe cash langsung monggo, langsung bayar 50.000 nggih monggo. Jenengan badhe ngersakaken dipun kredit, dipun angsur, dipun cicil sampai setunggal tahun misalipun ngaten nggih monggo kersa. Nggih. Niki naminipun napa Bapak Ibu? Jual beli. Mangke jual beli mendring kados ngaten niki dipun istilahaken naminipun al-murabahah lil amir bisyira. Murabahah nalika sadyan niki dipun perintahaken kalih ingkang badhe tumbas nggih dipun pesenaken kalih ingkang badhe tumbas kala wau naminipun lil amir bisyira kiyambake dipun perintah kangge tumbas barang nalika barang nembe dipun sade kalih tiyang ingkang pesen kala wau. Kan kados ngeten niki nggih mendring nggih. Kurang langkungipun Bapak Ibu supados gampil kita memahami murabahah niku kados ngoten niku. Dados sami kalih murabahah lil amil bisyira praktek ing dalam masyarakat kita inggih menika jual beli mendring. Dosa jual beli murabahah jual beli mendring niki angsal sah secara hukum karena mangke wonten jual beli murabahah ingkang dipun larang ing dalam syariat inggih menika nalika pesenan kala wau mengikat pramila ing dalam ungkapan utawa pendapatipun Imam Asy-Syafi'i yang termasuk pendapat ingkang lebih kuat di dalam jual beli murabahah inggih menika wa in tabaya'a bihi ala an alzama anfusahuma awal fa huwa mafsuh. Nalika pesenan kados ngoten niki kok mengikat bilih nalika pesan niki kedah dipun tumbas, seneng dipun tumbas, berarti niki mengikat niki sing mboten angsal. Pramila jual beli murabahah niku hukumipun angsal nalika pesenan kados ngoten niki mboten mengikat. Pramila ngeten Bapak Ibu misale nggih. Banjur tiyang mendring ingkang sampun madosaken barang binjenge nalika kepanggih tiyang niki banjur kiyambake sanjang ngeten Pak niki barang jenengan ingkang kala wingi jenengan pesenaken niki kula sampun tumbas. Banjur tiyang ingkang badhe tumbas niki sanjang ngeten ngapunten Pak kula sampun tumbas kiyambak ten pasar kula barangnya jenengan batalaken kados ngeten niki angsal utawa mboten? Angsal utawa mboten? Kalau kita kembali pada pendapat yang dibolehkan yang murabahah sebagaimana Imam Syafi'i mengatakan naminipun janji beli pesen kados ngoten niku mboten mengikat. Sehingga mungkin kemawon pesenan kados ngoten niki dipun batalaken. Mungkin kranten hukum murabahah niku angsal nalika pesenan kados ngoten niki mboten ilzam, mboten mengikat. Sehingga nalika tiyang niki sampaikan Pak ngapunten nggih mboten sios kita kula tumbas baskome saking jenengan. Batal. Angsal utawa mboten? Angsal. Nalika mengikat niki sing mboten angsal. Niki sing mboten angsal. Nah, pramila Bapak Ibu niki naminipun murabahah. Lajeng murabahah secara praktek saged kemawon
pesanan barang niku dipun tumbas langsung utawa dipun tumbas kanthi kredit, jual beli kredit, diangsur nggih, diangsur. Sehingga mungkin kemawon mangke Bapak Ibu nalika jual beli murabahah di awal waktu dipun paringi penawaran harga. Misalipun nek tumbas cash 50.000 baskom kala wau. Misalipun kok dikredit sampai setengah tahun bulan reganipun dados 100.000. Dibayar angsuran sampai setahun dados 150.000. Dibayar sampai 5 tahun kesuwen nggih. Tahun ngoten mungkin dados 250.000 misalipun. Maringi pilihan harga kados ngeten iki angsal-angsal kemawon. Ditumbas cash sak menten, nek dipun kredit 6 bulan sak menten, dipun tumbas tunggal tahun jarakipun sak menten, memberikan pilihan harga kados ngeten iki hukumipun angsal. Napa niki termasuk jual beli dua harga? Mboten. Kranten sebatas penawaran. Kita maringi pilihan harga. Sehingga tiyang kang bari tumbas kala wau nalika yatranipun cekap langkung sae dipun tumbas cash, kranten mboten dawa-dawa, mboten lami-lami. Nalika mboten gadah yatra mungkin pilihan ingkang setunggal langkung enteng bayarinipun, tapi langkung kathah nalika dipun langkung lami. Dados sebatas memberikan pilihan harga kados ngoten niki hukumipun angsal. Nah, ingkang boten angsal Bapak Ibu, lan niki termasuk jual beli dua harga menika nalika akad. Sampun terjadi akad jual beli, banjur barang sampun dipun beto niki dereng memastikan, dereng menentukan satu harga pundi ingkang dipun pendet. Belum memastikan apakah cash jual belinya, nopo mangke dipun bayar setunggal tahun, nopo dipun bayar kali tahun, dereng pasti. Padahal sampun terjadi akad, barang sampun dipun. Niki mboten angsal, niki termasuk jual beli dua jual beli. Bagaimana dalam satu riwayat hadis Nabi menyampaikan, atau riwayat hadis menyampaikan, nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'ataini fi bai'atin. Sinten tiyangi ingkang jual beli dengan cara dua harga, dua jual beli dalam satu jual beli, dua harga niki termasuk jual beli yang dilarang. Di antara contoh praktek jual beli dua harga inggih menika kala wau. Sampun terjadi akad, barangnya sampun dipun beto, sudah terjadi akad, tapi harga mana yang dibeli? Salipun tiang niki sanjang ngeten wis Pak gampang, mosok enggak jenengan mboten percaya kalih kula. Tak gawa dikit wae barang iki, nek sanggup tak bayar setahun ya tak bayar setahun, sesuk kok misalnya aku duwe dhuwit tak bayar sesuk ya tak bayar sesuk. Niki mboten angsal. Naminipun jual beli dua harga dalam satu transaksi. Nggih, ngapunten Bapak Ibu, nyambung kalih jual harga niki, jual beli dua harga ingkang dipun larang niki termasuk transaksi dua harga dalam satu transaksi ingkang dilarang inggih menika nalika kita bertransaksi satunggal akad banjur mangke wonten tambahan akad utawa konsekuensi utawa dampak ingkang lintu niki ingkang boten angsal. Contohnya ngeten Bapak ngapunten nggih, niki misalipun wonten tiyang gadah kandang ayam, yang baik ternak ayam. Nembe gadah kandange mawon, dereng gadah modal kangge tumbas anakan pitik damel napa termasuk pakan dereng gadah modal. Nembe gadah kandange kemawon. Banjur kiyambake niki tumbas anakan pitik, tumbas anak napa namine pakaian lan sak piturute, tumbas tapi ngutang. Ten toko utawa ten napa ngoten nggih, produsen utawa napa mitra ngoten, kiyambake tumbas tapi ngutang. Wis Pak ya, aku tak tuku pitike jenengan iki tak tumbasi tapi aku utang dikit.
Nalika dipun utangi kados ngoten niki Bapak Ibu banjur kiyambake sanjang ngeten, penjual niki sanjang ngeten, Pak, jenengan angsal mendhet pitik saking kula, monggo jenengan utang, monggo jenengan pendet mangke pakane nggih mendhet saking mriki. Panen, Pak. Pitike jenengan ampun dipun dol kalih tiyang lintu. Kedah jenengan dol kalih kula. Ngapunten Bapak Ibu ngaten niki wonten utawa mboten? Wonten utawa mboten? Nggih. Dados niki namine dua akad dalam satu transaksi. Maknanipun napa? Setunggal akad inggih menika akad jual beli hutang kalau wau. Mangke berdampak pada akad ingkang nomor kali. Lan niki mengikat otomatis kan ngaten. Pak, jenengan monggo mau napa pandhe mendhet pitik saking mriki, mendhet pakan saking mriki, jenengan utang riyen monggo. Monggo. Totalan mburi ngaten nggih. Pitike ampun ngantos dipun dol ten pundi-pundi, dole ten kula kemawon. Niki termasuk jual beli dua harga dalam satu transaksi, hukumipun dipun larang. Mboten nangsar. Ngapunten nalika ten pesisir ten tiang nelayan mboten praktek kados ngoten niki. Nah, misalipun tiang gadah jaten, tiang gadah perahu. Ngapunten nggih niki. Banjur mboten gadah modal solar, mboten gadah bekal kangge apa namine sing gadah damel pangan, damel napa sangu, damel mboten gadah. Banjur utang. Solare utang, napa-napa utang ngaten nggih. Banjur sing sadyan solar niki sanjang ngaten Pak, jenengan mendhet saking kula mboten napa-napa, utang mboten napa-napa tapi iwake jenengan kedah dipundhol kalih kula. Niki naminipun pertama akadnya utang berdampak pada akad yang kedua menika jual beli. Niki naminipun bai'ataini fi bai'atin, dua transaksi dalam satu jual beli dan hukumnya dilarang. Hukumnya dilarang. Nah, pramila Bapak Ibu, dalam akad murabahah ketika kita sebatas memberikan tawaran harga, pilihan harga masih dibolehkan. Pilihan harga. Tapi kalau sudah terjadi akad murabahah, wajib menentukan satu harga. Wajib menentukan satu harga. Oh Pak, kula mendhet cash mawon. Monggo. Kula mendhet cicilan setunggal tahun nggih monggo. Yang penting saat terjadi akad sudah menyepakati satu harga. Kalau belum menyepakati harga, barang sudah dibawa, niki naminipun jual beli dua harga dalam satu transaksi, hukumipun dipun larang meskipun akadipun damel akad murabahah. Kranten praktekipun boten sesuai. Nggih. Nah niki saderenge tanya jawab nggih supados langkung langkung tergambar ngeten. Praktek murabahah lan langsung kemawon niki ingkang dipun praketekaken ten BTN Surya Utama. Dados skema akad murabahah niku misalipun wonten nasabah Bapak Ibu nggih ngersakaken sepeda motor, badhe ngersakaken griya, termasuk badhe ngersakaken jaten, ngersakaken perahu ngaten nggih. Banjur dugi ten koperasi ten BTN ini nggih. Dugi ten BTN sanjang, Pak, kula sele contoh sepeda motor nggih. Kula badhe tumbas sepeda motor merekipun ngeten, merek niki nggih, warnane ngeten niki, mangke kinten tahun keluaripun tahun tak pituruti. Nggih. Nggih. Nalika dugi ten kantor niki naminipun wa'dul bai'. Nembe naminipun janji beli. Dereng akad naminipun wa'dul bai'. Nalika sampun matur, nasabah niki sampun matur ten BTN, banjur mangke BTN niki pados barang ingkang dipun pesenaken kalih tiyang yang badhe tumbas kala wau. Persis mangke napa ingkang dipun kersakaken sifat-sifat utawa ciri-cirinipun sampun dipun sampaiaken. BTN pados barang, misalipun sepeda motor nggih pados ten dealer
second nggih pados sinten ingkang badhe sadhe sepeda motor second BTM pados barang riyin. Tumbas barang niku kedah dipun tumbas riyin kalih BTM. Sehingga BTM sampun nggak ada barang. BTM membeli barang dari dealer, BTM barang dari orang yang jual sepeda. Nggih. Nalika sampun dipun nggak kalau dipun timbali malih, Pak monggo kita aturi dugi ten kantor. Nggih, nalika dipun dipun aturi ten kantor kalau dipun jelasaken. Niki Pak, pesanane jenengan barang ingkang jenengan pesen niki sampun wonten. Nah, mangke BTM ten kulaan kula Pak, kula tumbas sepeda motor jenengan niki misalipun 10 juta. Kula tumbas 10 juta. Nggih. Lajeng BTM badhe mendet bathi misalipun 5 juta. Sehingga harga jual dados 15 juta. 15 juta. Monggo jenengan pripun? Nah, terus Bapak Ibu niki mangke wonten negosiasi. Wonten tawar-menawar. Dados akad murabahah niku mboten kok saklek pilih ingkang sadian kalau Pak pokoknya barang iki tak adol jenengan 15 juta. Gelem gak gelem jenengan tumbas. Mboten kados ngoten niku. Tetep wonten naminipun tawar-menawar. Negosiasi. Pundi ingkang saged dipun tawar inggih menika harga keuntungan ingkang dipun pendet saking kantor, saking koperasi kala wau. Tapi nek nalika rega modal nggih mboten saged dipun tawar wong rega modal kan ngaten. Dipun tawar menawar bathi kalau wau ingkang badhe dipun nggih misalipun kok nggih mboten napa-napa 15 juta mboten napa-napa utawa dipun tawar untuk kata-kata Pak angsal bathi nggih 3 juta wis akeh badhe jenengan berarti mangke dados 13 juta barang niku dipun sadi niki angsal mangke tawar menawar termasuk koperasi atau BTM niki nggih gadah hak mangke misalipun nyuwun rega pinten selama sudah ada saling ridho kedua belah pihak maka nanti terjadi akad kedua belah pihak. Nalika sampun deal masalah harga mangke biasanipun wonten badhe ngersakaken cash atau badhe ngersakaken cicilan berapa kali mangke biasanipun dibicarakan dalam kondisi akad ini. Misalnya juta kalau mau dipun angsur selama 1 tahun. Nggih sampun berarti akadnya barang ini dibeli dengan 15 juta diangsur selama 1 tahun. Kesepakatan. Nggih. Bapak Ibu niki naminipun murabahah. Dados koperasi memiliki sebelum menjual ke orang lain. Ngapunten, kalau ada murabahah, akadnya murabahah, kemudian yang diterimakan kepada nasabah bukan berupa barang, tapi berupa uang. Dan koperasi akan sepeda motor. Jenengan butuh pinten ditanggal tingkatan nggih? Butuh 15 juta, butuh 10 juta. Banjur langsung dipun paringi dhuwit 10 juta. Wis Pak, iki dhuwit 10 juta. Jenengan tumbas-tumbas ki Mbak menika. Mungkin jenengan balikno ten BTM utawa ten balik ten koperasi setahun 15 juta. Niki angsal utawa mboten? Mboten angsal. Mboten angsal. Kranten hakikatipun inggih menika hutang piutang. Nyileh duit 10 juta dipun balikno 15 juta dengan cara mengangsur. Ini yang nggak boleh meskipun akadnya menggunakan akad murabahah. Nggih. Tapi dibolehkan akad murabahah niki nalika penjual niki nggak ada barang. Yang baik kedah tumbas membeli barang baru diakadkan dengan nasabah. Lan insyaallah Bapak Ibu nggih tema akad atau alur akad murabahah atas ngaten niki ingkang insyaallah sampun dipun terapaken ten BTM Surya Utama. Nggih, mungkin riyin mungkin dereng kados ngaten niki, tapi insyaallah saniki sampun wonten perbaikan proses, wonten perbaikan akad, insyaallah sudah sesuai dengan ketentuan yang disampaikan oleh Imam Asy-Syafi'i
yang dibolehkannya akad murabahah. Mengatakan Bapak Ibu, seperti saya wonten tanya jawab nih. Okay. Terima kasih kami sampaikan pada beliau untuk itu Bapak Ibu yang saya hormati terkait dengan materi kajian itu bisa memberikan pertanyaan atau terkait dengan materi yang pertama, artinya kajian yang awal terkait dengan masalah riba masih kita buka ya, karena praktek-praktek riba ini yang berbahaya ya kata berarti, maka kami membuka pertanyaan itu walaupun terkait dengan masalah riba kita masih kaitannya dengan muamalah. Untuk itu kami buka 2 termin, 1 termin nanti bisa 3 penanya. Untuk itu Bapak Ibu langsung saja termin yang pertama, silakan ya Mas Nasir, yang lainnya oke masalah dari Bapak atau saudara, 1 lagi cukup ada. Kalau tidak ada termin langsung dari ibu mungkin, dari Bapak yang mau berikan pertanyaan silakan. Ada? Ada. Untuk termin yang pertama ada 2 pertanyaan, silakan untuk menyampaikan beberapa pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah masih populer? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mengenai orang-orang yang menabung di BDM. Apakah orang-orang yang menabung di BDM uangnya itu dikurangi atau bukan? Yang kedua, mengenai tentang fitnah. Kebiasaan masyarakat ini bukan pada agen atau pembelikan, kan tetapi agen ini tidak menengah untuk menjual barangnya ke agen tersebut. Akan tetapi karena si penggugat ini sungkan karena sudah dihutangi, jadi barangnya itu tetap dijual di agen tersebut. Itu punya bagaimana? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, jawab dulu nggih. Ada nggih. Ada 1 lagi. Oke, monggo. Jadi kebiasaan orang kaya itu kalau mau lihat melaut itu kan tinggal samunya itu uangnya dari juragan. Nggih. Ya, dari juragan untuk samu. Akhirnya kalau nanti alot dipotong. Nanti uang dipotong uang tengah. Jadi apakah boleh pakai? Masih. Nggih. Kita jawab dulu nggih. Nggih. Bapak Ibu, kalau kita berakad murabahah, tadi nggih, berakad murabahah maknanya sudah terjadi akad sepeda motor sudah dibawa, kemudian apakah boleh meminta jaminan? Misalnya mengambil akadnya akad kredit 1 tahun, kemudian meminta jaminan. Apakah boleh kita meminta jaminan? Hukumnya boleh. Boleh-boleh saja ketika kita berakad jual beli dengan cara masih pembayaran tertangguhkan atau diangsur. Berarti kan ini sama kayak kita punya hutang.
akad utang piutang itu boleh-boleh saja kita minta jaminan dari orang yang berhutang. Maka misalnya beli sepeda murabahah, biasanya yang dijadikan jaminan adalah BPKB-nya. Maka secara hukum boleh-boleh saja. Jaminan ini nanti dalam istilah fikih naminipun akad tausikoh, akad untuk menguatkan pilih mbak ini nggak ada tanggungan hutang. Di antara dalil yang membolehkan kita meminta jaminan, dan Nabi juga pernah berperang hutang piutang dan Nabi menjaminkan barangnya. Sebagaimana hadis Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishtarata amin min Yahudi wa rohana daru'ahu atau dir'ahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah membeli makanan dari seorang Yahudi yang waktu itu Nabi nggak punya uang cash. Nabi membeli 30 dari orang Yahudi. Nabi nggak punya uang, Nabi kemudian utang barang itu dan Nabi menggadaikan baju besi beliau. Nabi menggadaikan baju besi untuk membeli bahan makanan berupa gandum, kurang lebihnya 30 sok. Kinten-kinten Bapak Ibu 30 gandum atau 30 sok gandum diberikan Nabi kepada Yahudi tadi. Kinten-kinten awis pundi? Lebih mahal mana secara nilai harga? Baju besi atau 30 sok gandum? Baju besi lebih mahal. Nah, kinten-kinten baju besi niku pinten regane sakniki? Kinten-kinten sakniki kurang langkungipun 40 juta baju besi niku. Baju perang niku kurang langkungipun 40 juta. 30 sok gandum Nabi yang dibeli dari orang Yahudi dengan cara dihutang niku, 30 sok niku kurang langkungipun Bapak Ibu setunggal sok. Setunggal sok niku kan sami kali ukuran zakat Bapak Ibu nalika zakat fitrah. Pinten zakat fitrah sakniki? Pinten kilo? Kita bener 3 kilo, berarti 3 kali 30 90 kilo. Pinten reganipun setengah 9 niki misalipun nggih. Pinten? 900. Nabi hutang 900.000, tapi Nabi menggadaikan jaminannya berupa pakaian besi atau baju besi seharga 40 juta. Dan nanti Nabi sampai meninggal dunia, baju besi ini belum Abu Bakar yang menebus pakaian besi atau baju besi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka walam para ilmu kemudian mengambil dalil ini sebagai dalil bolehnya kita minta jaminan, namanya akad tausikoh, untuk menjamin bahwa si fulan ini punya hutang dengan kita minta jaminan. Maka hukumnya boleh, ya. Meskipun ada hukum tertentu, kita nggak boleh menggunakan barang jaminan untuk manfaat pribadi. Kenapa? Karena secara kaidah memanfaatkan barang jaminan untuk kepentingan pribadi ini termasuk riba. Termasuk kaidah kullu qardin jara manfaatan fahuwa riba. Ngapunten Bapak Ibu, nggak ada misalnya pun nggak ada utang piutang. Ada orang meminjamkan uang pada orang, ajeng ke yang baik nyuwun jaminan HP. Dipun paringi jaminan HP wis HP ku lanjenengan beto, aku nyulah dik 1 juta. Tiang sing maringi ngaten niki banjur HP ini dipun damel tilpunan internetan angsal utawa mboten? Mboten angsal. Nalika memanfaatkan barang gadai berarti kita mendapat atau menerima manfaat dari utang piutang dan ini riba. Mboten angsal. Bapak Ibu ngapunten nggih, nggak ada sawah nganggur sawah niki. Lajeng Bapak Ibu pengen punya modal 10 juta. Banjur nyileh tiang duit 10 juta, jaminane sawah. Jaminanipun sawah. Banjur sawah niki nalika damel jaminan kalih tiang ingkang nyileh duit 10 juta niku dipun garap sawah niki. Banjur kiyambake niki mangke angsal ditanami jagung, ditanami pari, angsal hasil panen. Padahal niki sawah niki barang jaminan. Kita nanduri sawah barang jaminan niki lajeng mangke angsal berarti dalam kondisi panen lan sak pituruti angsal utawa mboten? Mboten angsal. Kinten-kinten ngapunten nggih, kedadosan utawa mboten kados ngoten niki? Sangat mungkin wonten terjadi
Jadi punya atau orang berutang 10 juta, jaminanipun sawah, banjur sawah niki dipun garap. Dipun garap angsal hasil panen niki termasuk wonten manfaat saking utang piutang lan mboten angsal. Ngapunten, kinten-kinten supados angsal lan halal hasil sawah niki, kinten-kinten akate napa Bapak Ibu? Akate napa? Sewa menyewa. Sewa. Dados dhuwit 10 juta niki nalika kiyambake parengaken tiyang ingkang gadah sawah niku akate napa? Sehingga niki kados kiyambake nyewa lahan misalipun setunggal tahun 10 juta. Lajeng kiyambake mangke badhe ditanduri pari, ditanduri jagung, ditanduri napa kemawon, halal-halal kemawon angsal kiyambake gadah niku. Kanten akate napa? Sewa menyewa. Tapi resikone nalika sewa menyewa dhuwit 10 juta niki mboten balik. Nggih ta? Mboten balik. Karena akate sewa kan ngoten. Nah, dados mboten angsal memanfaatkan barang gade. Napa kemawon nggih Bapak Ibu nalika misalipun gadekno napa nggih tiyang ingkang dipun pasare sepeda motor niki mboten angsal memanfaatkan barang gade niki. Kecuali mangke nalika wonten kondisi-kondisi biaya ingkang dipun bebanaken nggih dipun bebanaken ngrawati kala wau termasuk misalipun binatang. Bapak Ibu misalipun gadekno sapi nilai dik 10 nilai dik 1 juta duwe wedhus sitok duwe nah, mangke ing dalam hukum angsal hidup angsal nggih termasuk hewan sapi, unta niku angsal sehingga mangke nalika barang niki hidup kados ngoten niki angsal-angsal kemawon mangke mendhat susunipun mendhat napa kangge ngragati kewan kala wau. Nalika mboten purun ngrawat napa kiyambake sing gadah niki mboten purun ngrawat bayar perawatan kala wau. Nah, mboten angsal memanfaatkan barang gade. Terus angsal-angsal kemawon meminta jaminan ya, barang jaminan dalam kondisi kita berakad murabahah. Lajeng ingkang nomor kalih Bapak Ibu, nalika nabung ten BTM, napa wonten kurangan utawa wonten tambahan? Saderenge kita membahas angsal napa wonten kurangan utawa wonten penambahan, mangke kinten-kinten nalika kita menaruh uang, nabung istilahnya nggih. Nalika kita nabung duit ten BTM, nabung duit ten koperasi, kinten-kinten akate napa kinten-kinten? Ya utang, Pak. Utang berarti utang nasional. Niki kathah mangke dipun wesani akadipun akad titip. Dados misalipun Bapak Ibu nggadah duit 1 juta, banjur dipun tabungaken ten BTN. Biasanya kan wis tak titipnya duitku nonton BTN kan ngoten. Padahal Bapak Ibu, akad wadiah namanya titip itu yang dalam bahasa fikih namipun wadiah. Akad wadiah niki akad titipan niki mboten angsal sing dititipi barang niki memanfaatkan titipan kala wau. Sehingga ngeten Bapak Ibu enggak ada sepeda motor, banjur dipun titipaken ten tanggane niki. Tangga sing dipun titipi barang sepeda motor, angsal mboten memanfaatkan sepeda motor niki. Kranten akadipun nitip. Sehingga nalika Bapak Ibu ten BTM niku kok akate nitip, angsal memanfaatkan duit panjenengan sedanten. Nggih ta? Kranten akadipun nitip. Nah, kalau dimanfaatkan niki berarti mboten angsal. Nalika mboten angsal nggih. Nah, mboten nitip, akadipun ingkang langkung sae, langkung pas, akadipun qard. Akadipun inggih menika utang. Sehingga nalika Bapak Ibu kok dan koperasi ngaten niki hakikatipun akadipun inggih menika qard, akadipun utang piutang. Terus Bapak Ibu maringi utangan kangge bang kala wau. Berarti Bapak Ibu sing ingkang maringi utangan, sing utang inggih menika koperasi.
Sehingga naminipun utang piutang kalau mau mboten angsal dipun cengklong, mboten angsal dipun tambahi. Lan niki ingkang terjadi ten BTM. Dados akatipun nalika bapakipun nabung inggih menika mangke dipun paringi pilihan. Bapak Ibu nabung niki badhe maringi utawa napa nyelap yatra ten BTM niki akatipun inggih menika badhe namung koret pinjam meminjam sehingga duit niki ibaratnya ngoten dipun sileh dipun pinjam kalih kantor ngaten kalih BTM. Tapi mangke Bapak Ibu yatranipun nggih pancet sak monten kemawon. Mboten mangke tambahan mboten enten. Kranten akatipun akad qard, akatipun akad pinjam meminjam. Jeleh duit 100.000 nggih tetep 100.000. Jeleh duit 1 juta nggih tetep 1 juta. Niki nalika akatipun qard. Lan mangke mboten angsal maringi napa nggih promo. Sinten ingkang nabung ten bank utawa nabung ten niki mangke angsal hadiah sepeda motor, angsal hadiah mobil, mangke dipun undi setiap setunggal tahun setunggal tahun sepindah. Kalau mboten angsal. Pramila ngapunten Bapak Ibu nggih, ngapunten misalipun Bapak Ibu nggak ada tabungan ten bank. Banjur Bapak Ibu angsal hadiah saking bank. Dipun trami utawa mboten? Misalipun Bapak Ibu nabung ten bank, banjur Bapak Ibu angsal undian nggih. Undian kulkas nggih. Utawa undian angsal hadiah umroh. Kranten nabung kalau wau. Kinten-kinten hadiah umroh, hadiah kulkas, hadiah napa misalipun mobil ngaten nggih. Niki angsal utawa mboten dipun trami? Mboten angsal. Kenging napa? Kranten akadipun akad qard. Lebih-lebih biasanya bank itu nggih ngapunten memberikan promo besar-besaran supaya masyarakat menabung di bank tersebut. Nggih ta, biasanya pun dipun iming-imingi angsal mobil, dipun iming-imingi angsal sepeda motor, mangke dipun undi. Hadiah seperti ini karena hukumipun hukum qard pinjam meminjam enggak boleh kita memberikan hadiah yang diperjanjikan kepada orang yang kita kan sami kados ngeten iki nggih Bapak Ibu. Pak, kula badhe nyuwun artane jenengan 1 juta nggih. Gampil nggih. Banjur tiyang ingkang nggadah yator 1 juta niki ngeten. Wis Pak, gampang, dek 1 juta tak silai. Tapi engko nek duwe panen-panen sang saithik ya ternan omah ya Pak ya. Nah, ini kan mboten angsal. Gitu. Berarti kita menjanjikan siapa yang meminjami kita kasih hadiah, ini enggak boleh. Untuk itu apa hukumnya menerima hadiah dari bank ya waktu kita menabung yang diperjanjikan di awal, hukumnya enggak boleh. Nah terus kalau misalnya pun angsal hadiah damel masjid tawakal gitu. Mungkin dipun damel lazismu, damel operasional angsal nih. Yang penting tidak dipakai untuk pribadi. Tidak dipakai untuk pribadi. Nah, dimanfaatkan untuk sosial, dimanfaatkan untuk umum, karena tidak boleh dipakai untuk pribadi. Asal hadiah umroh terus kangge sinten umroh ini? Nggih. Paringaken kangge tiyang ingkang duafa, tiyang ingkang mboten mampu umroh ngaten nggih. Kranten kiyambake mboten angsal menerima manfaat dari pinjaman atau nabung di bank tersebut. Sehingga nalika Bapak Ibu kalau mau nggih, insyaallah ingkang kula ngertosi ten BTM dipun paringi napa pilihan. Bapak Ibu badhe nabung sehingga nalika nabung nggih mangke mboten wonten tambahan, nggih mboten wonten pengurangan, nggih sak menten kemawon. Titip nggih ngoten. Napa malih titip mungkin BTM mboten purun nek dititipi nggih. Oke, kan saged dipun puter kali BTM karena akadnya qard. Yang kedua pilihannya adalah investasi. Makin damel akad mudharabah utawa musyarakah. Akad bagi hasil. Terus Bapak Ibu ada yatra kathah. Yatra kathah badhe nabung misalipun dipun tawari Pak jenengan badhe nabung utawa badhe investasi. Oh kula badhe investasi. Berarti Bapak Ibu mangke akadipun mudharabah utawa musyarakah bagi hasil. Dados yatra ingkang dipun dipun simpen utawa dipun tabung
dipun damel usaha, dipun puter. Nalika wonten hasilipun, wonten bagi hasilipun. Nah, nalika akadipun bagi hasil, nalika untung nggih wonten tambahan, nalika rugi nggih tanggung bareng. Kan ngaten. Kenging napa? Kelanten ngaten mangke. Investasi ketika kita nabung arupi deposito napa kemawon, nalika kita investasi, banjur investasi niki terjamin, investasi yang terjamin sama dengan riba. Napa dalilipun? Nabi mengatakan wala ribaha ma lam yudman. Tidak ada peluang yang tidak ada peluang untung bagi orang yang tidak ada resiko ruginya. Maka investasi yang terjamin sama dengan riba. Maka Bapak Ibu punya uang 100 juta, didepositikan gitu ya, depositkan. Banjur mangke dipun pasti kasih jaminan pasti. Uang jenengan 100 juta mboten badhe kurang, tapi 1 bulan dapat sekian 100.000 misalnya. Dari 100 juta tadi dapat sekian persen dari 100 juta, ini namanya investasi yang terjamin dan hukumnya riba. Tidak boleh. Maka kalau mau investasi, akadnya adalah akad mudharabah atau musyarakah, namanya bagi hasil. Kalau untung dari keuntungan bersih dibagi hasilnya, persentasenya sebagaimana kesepakatan. Kalau namanya pun bagi kerugian. Nggih. Nah, insyaallah kalau mau nggih nalika nabung mangke dipun bedakaken akadipun. Tapi umumipun nggih amanipun mendhet ingkang koret. Ya, pinjam meminjam sehingga enggak tambah enggak kurang. Nomor 3 kalau wau misalipun wonten nggih wonten ingkang butuh modal solar, butuh napa ngoten, banjur kalau tidak ada ikatan di awal bahwa yang berhutang ini harus menjual kepada orang yang meminjami, hukumnya boleh. Jadi tidak ada ikatan awal, tidak mengikat bahwa setelah dipinjami harus menjual ikat tempat orang tersebut. Selama tidak ada ikatan di awal, hukumnya boleh. Mereka dibebaskan, monggo Pak, monggo kerso. Kula mboten batasin jenengan badhe sadhe ten pundi kemawon monggo. Nggih. Tapi misalipun Bapak lah napa bakda dipun padosi ten pundi-pundi kok mboten pajeng iwak niki, banjur dipun sadhe malih ten tiyang ingkang nyilai kala angsal utawa mboten? Angsal. Karena ten punapa? Dasaripun mboten wonten kesepakatan di awal. Nalika mboten wonten kesepakatan insyaallah mboten ingkang mboten angsal niku nalika wonten kesepakatan di awal niki mangke ingkang dados jual beli dua harga dalam satu transaksi dan hukumnya dilarang. Nomor salajengipun nggih menika napa hukumipun misalipun badhe miyang kala wong nggih banjur minangka sangu niku mangke dipun cengklong istilahnya nggih. Tumbas riyin banjur dipun kurangi nalika mangke angsal bagian saking miyangi kala wau. Tergantung akadipun. Tergantung akad. Nalika akad niku maknanipun akad sosial supados kathah tiyang ingkang badhe nderek miyang niku wis Pak pokoke jenengan beres masalah panganan, masalah napa tak sediani sejanten. Akadipun akad sosial. Nggih sedekah. Berarti sedekah kados ngoten niki nalika sampun dipun niyati niki minangka damel pelayanan kangge sedanten pegawainipun mboten angsal dipun cengklong gajinipun. Keranten akadipun akad sosial. Wis minangka layanan, minangka jaminan utawa minangka napa nggih pasugatan ngaten kangge sinten kemawon ingkang nderek miyang ten prau kala wau. Tapi nalika akadipun inggih menika utang piutang. Misalipun badhe wonten badhe berangkat, tapi mboten gadah sangu, mboten gadah yatra damel bekal miyang kala wau. Banjur napa namine majikan niki juragan nggih namine. Banjur juragan niki sanjang wis Pak gampang wis tak silai dikik. Duweke jenengan tak silai dikik, engko nek jenengan napa angsal bagian nggih mangke dipun cengklong. Nalika akate utang piutang nggih
mboten napa-napa mangke dipun cengklong kados ngaten niki keranten akatipun utang piutang. Nalika misale kok miyang kok mboten angsal napa mboten angsal bagian nggih tetep enggak ada utang mengakate utang. Misalnya kok dipun ikhlasna berarti sedekah kan ngaten. Terus Bapak bangsul malih ten akatipun awal napa? Nalika dimaringi badhe sedekah nggih sedekah akatipun mboten angsal dipun cengklong. Tapi nalika akatipun inggih menika niki silean pinjaman nggih mangke akatipun pinjam meminjam. Ngaten nggih kinten kira. Agus. Ya, nanti Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
kira-kira beda sudah sudah mau jadi tiba ya uang masih sudah melakukan seperti itu. Kalau belum beraplikasi belum saya. Satu. Kedua, oke saya akan mengajak masalah murah insya Allah juga sama yang punya yang saya baca dengan Ustaz tadi sebaca karena Ustaz kalau saya juga dulu saya di Jakarta, saya juga saya di Jakarta bedanya sisi Ustaz tadi saya di Indonesia saya di Dubai. Pak, tolong Pak Haji, Pak Hasan, tolong ini dipercepat karena tempatnya ini kajian bersama. Tolong. Iya betul. Pertanyaan saja, pertanyaan langsung saja. Setelah ijma ulama mengatakan bahwa bunga bank itu riba, akhirnya ada satu ahli ekonomi mengusulkan sistem murabahah. Karena ulama sudah mengatakan riba sejak yang mengalir selama mulai. Nah, dari munculnya murabahah ini ternyata jadi tiga golongan. Yang pertama mengatakan boleh karena hanya memang jual. Yang kedua mengatakan haram. Walaupun mengatakannya jual beli, tetapi triknya, teknisnya tidak riba, ada hitung-hitungannya. Sehingga fokusnya jual beli tapi isinya riba. Kelompok yang kedua, ulama yang kedua itu mengatakan haram. Ulama yang ketiga mengatakan itu subhan. Karena kelihatannya itu jual beli, tapi prakteknya tahu banyak kayak riba. Jika kemarin teman ada yang bilang, benar berbuat bunga elok banget, 1% uang kalau sampai 20%. Nah, untuk saya agar kita harusnya berhati-hati karena ini masalah di samping dengan pengenalan dia kita sebagai masyarakat dikatakan harus hati-hati karena sudah itu kalau kita bisa menghindari kita bisa bersikap agama kita dan kehormatan kita. Tapi kalau kita masih melaksanakan kita jatuh dalam lubang haram dan dosa. Nah, dari sini sebenarnya harus seperti orang datang ke BTN sebenarnya dia itu mau beli kalau nggak punya uang mau bicara dia bilang majelis haji. Nah sekarang saya kaitkan dengan majelis haji Muhammadiyah. Dia memberikan satu kode etik bahwa orang yang mau mengkritik dan yang mau berkritik itu harinya dua pihak. Dalam arti ada pihak ketiga yang menjamin keuangannya. Nah, sebenarnya ini yang dikatakan satu sisi kayak jualan, tapi satu sisi sebenarnya meminjam. Sebab karena beda itu kalau dibilang udah nggak jadi, kemungkinan nggak siap beda. Karena memang tidak mental jual beli. Pak Hasan, tolong Pak Hasan ini selesai dulu sampai itu karena ini mengingat tadi kita bahas sampai jam 9. Mohon disadari dulu. Mohon ini adalah kajian bersama. Tolong. Nggak usah Pak, Basuki, nggak usah. Selesai. Berapa? Karena sebenarnya saya sudah terangkan kalau memang tidak terjadi ya saya terima kasih. Kemarin Pak Hasan dengan dicampur ternyata nggak bawa hadir. Kita rasanya nggak tahu saya. Nah, ini aja Pak Jamal biasanya mengundang lagi kan tolong Pak Hasan harus hadir. Ya, Pak Basuki tolong ini, Pak Basuki tolong ini sudah ada narasumber, nanti sudah dijawab Pak Haji dulu. Ya, silakan Pak. Ya. Salam. Iya. Baik, terima kasih atas
prinsipnya adalah kita melakukan muamalah ini kalau ada dalil, ada panduan syariahnya. Maka tentu yang kita jalankan adalah apa yang disampaikan oleh para ulama berdasarkan hadis, berdasarkan ayat yang ada di dalam buku-buku fikih muamalah. Satu-satu kita jawab. Yang pertama, Bapak Ibu, kalau ada orang yang dulunya pernah bermuamalah kalau ada yang dulunya pernah bermuamalah dengan muamalah ribawi, meminjamkan uang kepada orang lain dan ada kelebihannya, meminjamkan uang disyaratkan ada manfaat lebih yang dia terima, maka ini kan riba yang tadi kita sudah sampaikan. Bagaimana cara taubatnya? Ada dua hal yang dilakukan oleh orang yang bertaubat dari dosa riba. Yang pertama adalah cara dia taubat adalah meninggalkan semua transaksi-transaksi riba. Karena apa? Yang namanya taubat adalah penyesalan, sebagaimana Nabi sampaikan, atau taubat itu adalah penyesalan. Maka orang yang mohon maaf bertransaksi dengan nganak duit istilahnya ya, dan seterusnya istilah-istilah itu, taubat sudah berhenti, tidak mengulangi lagi, tidak bermuamalah dengan muamalah seperti itu. Berjual belilah, karena jual beli ini insya Allah halal secara hukum, maka tidak dengan cara uang dipinjamkan uang kemudian kembali dengan cara berlebih. Kalau taubat berarti sudah berhenti sampai di situ saja. Dengan ini taubat ya, tadi taubat berhenti, menyesal, banyak istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk tadi ya bersungguh-sungguh meninggalkan, tidak mengulangi lagi. Tidak cukup dengan ini Bapak Ibu, karena nanti ada konsekuensi taubat. Ada konsekuensi taubat. Karena orang yang taubat dari dosa riba, dia dengan taubat yang sifatnya taubat tadi, tapi harus menjalankan konsekuensi taubat. Apa konsekuensi taubat? Misalnya, dia masih punya sangkut paut masalah utang piutang dengan orang lain yang dulunya diakadkan dengan cara riba. Maka bagaimana caranya? Sebagaimana Allah sampaikan dalam satu ayat dalam Al-Quran, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Kalau kalian bertaubat dari dosa riba, maka yang boleh kalian pokoknya saja. Jadi misalnya pernah meminjami orang misalnya 1 juta, kemudian diakadkan dalam akad utang piutang itu dikembalikan misalnya 1.500.000. Dan belum selesai akad ini dan di tengah jalan bertaubat, maka yang boleh tersebut adalah pokok yang dia pinjamkan. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Kalau kalian bertaubat, maka ambil pokoknya. Jadi masih punya hak mengambil 1 juta yang dipinjamkan. Dia nggak berhak untuk mengambil 500.000 yang menjadi kelebihan tersebut. Maka ada orang yang meminjam. Konsekuensi taubat yang kedua, kalau misalnya dia punya harta kekayaan yang dulunya berasal dari barang riba, atau misalnya dia menyimpan uang di bank ada bunganya, maka kalau bertaubat, maka bunga bank ini atau kelebihan uang riba tadi tidak boleh dia manfaatkan secara pribadi. Harus diberikan untuk sosial, bisa untuk membangun jalan, bisa dipakai untuk bangun jembatan, bangun pos kamling, macam-macam boleh. Termasuk dana riba seperti ini, bunga bank termasuk di dalamnya, boleh digunakan untuk membantu orang fakir miskin yang juga terlilit hutang. Orang-orang gorim, orang boleh dibantu dengan dana riba seperti ini. Tidak dimanfaatkan untuk pribadi. Harus dikembalikan untuk orang lain, karena hakikatnya itu bukan hak milik yang dimiliki oleh orang tersebut. Maka harus dikembalikan kepada yang lain. Ini yang baru dikatakan taubatan nasuha. Kalau melakukan dua hal tadi, melakukan cara taubat dari riba, dan yang kedua adalah melakukan konsekuensi taubat itu. Ya, insya Allah ngatan nggih kira-kira. Kemudian Bapak Ibu tadi menjawab saja ya, dan apa yang kita ketahui
tentu dan keinginan kita bersama ya bahwasanya ini adalah milik persyarikatan, kita nggak pungkiri, maka semangat yang pengurus oleh semua yang ada di BTM tentunya adalah mengembalikan semua ini menjadi akad yang syariah sebagaimana memang yang ditentukan oleh ajaran Islam ini. Untuk itu kalau dulu mungkin pernah mengalami itu karena masih proses mencari bentuk, mencari pola, sehingga setahu saya ya, dan kami sering disampaikan ini, belajar sampai di Pekalongan, belajar sampai di Sidogiri, belajar sampai di mana-mana, bagaimana sih pelaksanaan koperasi yang sesuai dengan syariah, akad-akad syariah. Selama bertahun-tahun belajar dan apa yang didapati ilmunya itulah yang diterapkan. Dan baru mungkin tahun terakhir ini insya Allah dengan banyaknya kajian-kajian fikih muamalah yang disampaikan misalnya Ustadz Erwandi Tarmidhi yang punya buku Halal Haram kontemporer, nanti Ustadz Aminur Bais yang banyak buku beliau tentang pengantar fikih jual beli, tentang ada Ustadz Arifin Badri, ada Ustadz-Ustadz yang lain yang ini kami anggap sebagai penyeimbang antara dulu ada konsep bank konvensional, kemudian ada bank syariah sekarang yang bermunculan itu, ada beliau-beliau ini yang kemudian secara pribadi lebih dengan pendapat-pendapat ini. Dan secara kapasitas kita nggak pungkiri beliau doktor dalam bidang ekonomi, beliau doktor dalam bidang fikih muamalah, menjadi satu penasihat atau pengawas syariah di bank yang ada di Saudi. Dan untuk itulah ya di dalam kajian-kajian yang ada di BTM ini kami menyeimbangkan itu, belajar dari semua hal. Dari bank konvensional kita pelajari, dari bank ini kita pelajari, termasuk dari pendapat-pendapatnya ustadz-ustadz tadi. Kami pelajari buku-buku itu gitu. Tidak hanya itu, kami juga belajari dari ada satu lembaga fikih, fatwa fikih sifatnya internasional. Oki punya namanya Majma' Fikih Islami, yang itu di bawah Oki, negara-negara Oki itu punya satu divisi khusus untuk membahas tentang ekonomi Islam. Ada namanya Majma' Fikih Islami. Ada nanti kumpulan para ulama yang terkumpul dalam singkatannya kurang lebih AAOIV. Ini kurang lebih ulama-ulama internasional berkumpul di satu tempat, satu waktu untuk membahas tentang ekonomi Islam. Dan umumnya memberikan satu opini, memberikan satu pemahaman yang menyeimbangkan, ya, yang membuat kajian yang insya Allah lebih sesuai dengan syariah. Sehingga Bapak Ibu kalau kita simpulkan, kita betul-betul mengharamkan riba. Tapi bagaimana cara kita mengharamkan riba? Itu ada caranya. Tidak semuanya kemudian kita gebiah-uyah bahasanya bahwa semuanya riba, atau kita juga tidak mengambil sikap terlalu menggampangkan. Kita syariah tapi adalah sikap kita tengah-tengah. Selama ada dalil, selama ada pembahasan dan itu pendapat yang terkuat, kita ambil. Karena kita ambil sebagai pendapat yang terkuat, insya Allah kita yakin ini bagian dari sesuatu istihadi sifatnya dan insya Allah dibolehkan secara syariat. Contoh Bapak Ibu misalnya akad murabahah. Sekali lagi kami nggak memungkiri di dalam akad murabahah pembahasan panjang. Mohon maaf Bapak Ibu kalau punya bukunya Ustadz Erwandi Tarmidhi, beliau banyak mengupas tentang pendapat-pendapat tentang murabahah. Termasuk sebenarnya akad murabahah yang menjadi perdebatan itu adalah caranya, prosesnya. Bagaimana proses itu nanti menentukan akad, mana yang boleh, mana yang tidak. Bahkan dalam buku tersebut sumber perdebatan adalah kalau dia mengikat, tadi kata ilzam sebagaimana ungkapan Imam Syafi'i, kalau dia mengikat jelas mutlak haram, nggak boleh murabahah dengan cara itu. Tapi Imam Syafi'i memberikan satu penjelasan, selama tidak mengikat murabahah hukumnya boleh, ya kan? Hukumnya boleh. Maka dari itu berarti kita tidak menggebiah-uyah semuanya riba, tidak. Juga tidak terlalu meringankan hukum sehingga kita mengambil yang ringan-ringan juga tidak, tapi mengambil pendapat yang lebih kuat. Tadi landasan Imam Syafi'i yang dikategorikan murabahah yang boleh itu adalah ketentuannya seperti ini.
termasuk tidak boleh ilzam, tidak boleh mengikat. Dan ini yang setahu saya, karena mohon maaf Bapak Ibu, karena di BTM itu ada Dewan Pengawas Syariah, ya, ada 3 orang dan kami selalu mengkaji itu. Dan pertanyaan apakah BTM siap untuk atau siap menanggung risiko kalau sudah dibeli barangnya oleh BTM, kemudian ada nasabah yang nggak jadi beli, apakah siap menanggung? Siap menanggung, karena itu risiko dari murabahah, sebagaimana pendapat Imam Asy-Syafi'i tadi. Dan betapa atau seringlah beberapa kali waktu dibeli ternyata sudah dibeli sama BTM, nggak jadi dibeli sama nasabah, ya risiko pembeli yang lain. Nggak masalah, karena yang namanya jual beli harus siap untung siap rugi kan gitu. Dan pertanyaan apakah sudah siap BTM menanggung risiko rugi? Ya siap. Kenyataannya ada beberapa barang yang ketika sudah dibeli sama BTM ternyata nggak jadi beli, ya nggak apa-apa, bisa dijual ke yang lain. Barusan kemarin ada orang mau beli tanah, sudah dibeli sama BTM nggak jadi beli, ya gimana lagi, nggak apa-apa, gitu kan. Dan ini resiko murabahah. Kenapa? Karena ini betul-betul menerapkan prinsip jual beli, bukan mengakali tadi. Orang butuh uang, butuh barang, dikasih uang silakan belanja sendiri. Ini yang ngakali namanya. Tapi insya Allah sebagaimana pendapat Imam Asy-Syafi'i, itulah yang diterapkan dalam zakat murabahah. Setahu kami yang di BTM insya Allah sudah seperti itu. Untuk itu Bapak Ibu, kalaulah masih ada kekurangan-kekurangan, karena ini sekali lagi semangat kita bersama untuk membenahi lembaga ini supaya tidak ada unsur ribanya, ya tadi terbuka, ya pengurus juga terbuka, masukan-masukannya mana yang kira-kira butuh di pembenahan, kurang syariah kita benahi bersama. Ngatan nggih kira-kira? Bapak Ibu yang saya hormati, demikian kajian fikih muamalah terkait dengan yang sudah disampaikan. Intinya terkait untuk penerapan di BPM ini berusaha terkait dengan apa masalahnya dan ini masih terus dibenahi. Kalau memang ada praktek-praktek yang kurang sesuai dengan ketentuan syariah dari Allah, maka ini tidak lakukan. Bapak Ibu yang saya hormati, acara terakhir adalah penutup, marilah acara ini kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillah dan kami yang ada dalam belajar dan berkenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.